ya. Padha iki. Kan syuting ngene iki. Pringkel iki. Lagi pasing aja syuting. Gaya enggak YouTuber Korek iki lho. 5.000, Pak. Seneng anak cah. Lah. Yo pati Anu. Bak. Pemelut to. Nang Nepal ngono. Ya Nepal ngono. Menteri Apa kok? Menteri doyak-doyak nang tengah laut. Ramesak. Bangun kenapa, Pak? Polisi ra kajen. Kajen yang gede kanan. Karena kajen Gacor tenan iki. Ki ge Bayu Sri ngene. Korek. Mbak istri ngendi? Bayu Sri tenan kan kula. Tak mbaben ta? Boten. Yo sing ijo kan bejen ya. 15. 5.000. Ijo kabeh boleh. Korek. Ada